Dados Nabi Musa niku nabi resmine bangsa Israel nggih. Bangsa Israel niku nabi resmine sinten? Musa. Ngantos samake iku mboten ngakoni kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cek lumayan Nabi Muhammad mau darani gak nabi. Nak darani Nabi Isa iku anak zina. Nggih wong Israel nak darani Nabi Isa napa? Anak zina. Mulane parah. Mulane mestine normale niku wong Nasrani iku luwih gedeng wong Yahudi tinimbang gedeng wong napa Islam. Mulane masyhur kasus Hitler, kasus Nazi ini. Tiang Nasrani ortodok bantai tiang napa Yahudi. Mergo nabine darani anak zina. Dadi gedeng wong Nasrani rak ngidolakno Nabi Isa, cara Yahudi anak napa Sino. Lah saiki donya wis kuwalik-walik. Saiki wong Kristen ku balane wong Yahudi. Kuwi ku mbok saking gobloke, mbok saking bingunge. Mbok saking ora padahal Kristen dhisik. Kristen ortodok ku nate bantai napa? Yahudi. Disebut genosid niku riyen perkarane pikirane napa? Elek-eleke wong Yahudi mergo darani Isa niku anak napa jada anak zina. Dadi normale nek cara Quran kan wa qalatil yahudu ya lasatin nasara ala say. Wong Nasrani gak bener blas cara wong Yahudi, tapi wa qalatin nasara lasatil yahudu ala say. Dadi normale wong Yahudi yo anti Nasrani. Wong Nasrani anti Yahudi normale. Kula luwih percaya Quran timbang teori sekarang. Sekarang itu orang ngira kalau Amerika itu temannya Israel. Mungkin banyak orang punya data, saya tidak tahu. Dia tidak ingin tahu. Wong kula kadung iman ya tidak tahu ya tidak ingin tahu. Nah keyakinan kula tetap wong Kristen itu lebih familiar be Islam. Buktinya Islam tengah Amerika perkembangannya juga bagus luar biasa. Di Eropa, di Inggris juga bagus. Di Jerman ya bagus. Sama ndak usah mikir ISIS macam-macam. Senane kok mikir sing lagi tren. Niku berarti ke wong goblok. Goblok-goblok ke wong sing mikir nuruti tren. Ulama ora tren-trenan. Ulama wis pokoke anut kunane kuno. Mulane kula niku cara analis, cara pengamat kula niku wong kuno. Tapi bener kula. Contoh nggih, contoh kula ambek pengamat bedane ngeten. Nak cara pengamat Saddam itu berdua. Saking over mentale terus tukaran terus dhisik tukaran be Iran suwe-suwe nyaplok Kuwait terus tukaran be multinasional terus tukaran be wong Kurdi suwe-suwe mati kalah dihukum gantung terus bar terus Irak diperebutkan Syiah ben apa ISIS be Syiah mergo ana Karbala nggih semua jadi bulat. Nah ulama cara berpikir sederhana mulane kira rasane dadi ulama to ben gak jelimet teman-teman. Irak iku riyen jenenge Babylon nggih. Babylon iku satu kerajaan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Terus entuk laknate para nabi, kowe ora bakal dadi kota sing tenang. Wis. Irak ora tau tenang. Riyen duriyae Nabi Sayyid Husain iku delalah dikabunduti nggih teng Karbala teng pundi? Irak. Riyen Khalifah Ma'mun duwe ontran-ontran ulama kondarani Quran iku makhluk. Akhirnya banyak ulama dibantai sampai Imam Syafi'i keplayu teng pundi? Mesir. Baru ono dinasti Seljuk, ono Tartar, macam-macam pembantaian terus. Sampai era modern sinten Saddam Hussein. Jadi nak kowe ngamati Irak geger perkara Saddam Hussein berarti kira terpelajar perkarane gegere Irak ku zaman Babylon. Lah, saiki kiai udah anut pengamat. Mergo datane luwih napa? Akurat. Pengamat tuh ngamati sing diroi saiki ngono. Aku wis roh zaman Babylon, zaman rungono. Paham. Malah rungono Nabi Muhammad sebenarnya. Mergo peristiwa Babylon wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Jadi kudu roh sejarah. Babylon kota sihir. Terus macam-macam. Niku riyen kerajaane nate nalokno napa Baitul Maqdis dadi Nebukadnezar itu yang Babylon. Nah, mulane nek cara ulama Irak geger mergo terlalu banyak ulama sing dibantai teng Irak.
mulai era Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi sampai era zaman Khalifah Ma'mun. Nggih, ulama-ulama sing darani Quran napa qadim lu dihabisi. Kecuali sing tukang ngakali rada pinter niku rada iso ucul. Jadi Imam Syafi'i niku satu-satunya ulama sing ngolehno ngakali. Jadi nek ana wong dolim wajib napa? Diakali. Mulane wong Syafi'i akeh sing politik. Dadi ya untuk ngakali sithik-sithik mergo iku ana sejarah. Dadi bareng ulama do dibantai, Imam Syafi'i ngerti ditakoki, "Kaifa taqulu ya Aba Abdillah fil Qur'an?" Anggur sendarani qadim dipateni. Dene darani Al-Qur'an wa Taurat wa Zabur wal Injil kullu hadhihi hawadits. Wa asyara ila asafihi. Sokoe Quran, Zabur, Taurat, Injil kabeh ku hadis. Ngene-ngene kabeh ku hadis. Asline kabeh hadis yo tangane iku hadis. Lalas dene. Sodak ta ya Abdillah, lalas ya. Lalas ning omah mikir bodoni ora ana umure, sesuai ya konangan to jenenge napa. Oke tak warai carane dadi ulama. Ya roh carane ngene ora usah dadi abot to nggih dadi semoga roh carane sithik-sithik ngene. Tunggale carane dadi wong sugih ku engkek. Ya dadi engkek tok ora usah sugih ku angel. Sale bebo mlete ning kafe koyo ra diutang. Lha iku berarti niru gayane wong sugih. Tapi ora sugih tenan wong ngopine dhuwit napa utangan. Tapi butuhe kan iso niru gaya apa sugih. Tunggale ra ulama serbanan cobaan ya oleh wae ngapain niru ulama. Walhasil Imam Syafi'i suwe-suwe iku minggat teng Iran, teng Mesir. Yo minggat tenan darani hijrah ke Pelayu. Jadi yo barani tinta wong jane lungane mendadak. Wis suwe minggat ora lunga. Mingate wong saleh tetep apik. Kok bahasa Nabi Yunus iku pas melayu Quran istilahnya if abaqa ilal fulkil masyhur. Abaqa maknane tindak apa minggat? Minggat terus. Kowe be aku alim aku urusan istilah Quran. Bareng ndok Mesir Ahmad bin Hanbal itu debat. Niki tarung. Debat mbek tiang-tiang Mu'tazilah. Sing paling goblok iku jenenge Abu Duat. Gobloke ra karuan, tapi pinter. Saking pintere dinot wong akeh. Tapi gobloke ra karuan, tapi pinter. Loh, angel. Lha muni nang ngene, geleman kan. Kula nganti saiki cara ketemu tak sebelah tenan jenis sinten Abu Duat. Quran niku hadis sebenarnya. Hadis iku barang anyar. Alasane Quran iku cerita Abu Lahab. Abu Lahab hadis peristiwanya baru. Berarti komentari Allah ya harus baru karena Abu Lahab baru ada dan dia melawan Nabi Muhammad terus dikomentari Allah. Berarti komentari Allah ya baru. Lana Allah ku komentari qadim berarti bakas Abu Lahab sedurunge ono Abu Lahab. Dari Ahmad bin Hanbal, aku rong tau ora ulama bodho kaya kowe. Maksudnya kok duwe logika. Tapi wong wis kena pengaruh Abu Duat perkarane duwe logika, bagaimana mungkin Quran dikatakan qadim toh yang dibicarakan barang hadis. Warwane peristiwa Abu Lahab dan sebagainya. Paham ya? Akhirnya Ahmad bin Hanbal itu debat di depan umum. Dia nak debat hanya di depan umum, disaksikan orang banyak, supaya kelihatan yang benar mana yang salah mana. Abu Ahmad bin Hanbal ngendikan, "Fakaifa bi ilmi." Lalu ilmunya Allah Taala kamu letakkan di mana? Allah iku wis pirsa sedurunge Abu Lahab digawe ya wis pirsa nek ape kafir. Ya Allah wis pirsa sampeyan peristiwane Abu Lahab misale Nabi Muhammad, tabban laka ya Muhammad, terus Quran turun tabbat yada Abi Lahab. Ya ilmune Allah Ta'ala ya qadim, tapi nak Qur'ane hadis. Lah nak ilmune qadim, Allah disi-disi roh. Lah iya disi-disi roh iku terus dingendikano, ngendikane iku jenenge Quran. Quran iku qadim. Tapi Abu Lahab hadis. Lah ya Abu Lahab hadis ra masalah, tapi itu sudah dibicarakan Allah zaman azali. Lah nak Allah pirsa Abu Lahab terlambat berarti setelah Abu Lahab diciptakan Allah baru pirsa. Iku berarti ilmu Allah Ta'ala terlambat, datang kemudian kan. Terus singgung akhirnya ono onto loro sing sitok dicancang kaki kanan sampai kaki kiri dikon mlaku berlawanan sampai Ahmad bin Hanbal berkali-kali pingsan. Makanya saya sebagai orang hafal Quran, orang paling saya sering Fatihah itu Ahmad bin Hanbal, bahkan di atas Imam Asim, karena orang paling mempertahankan sakral Quran itu sinten Ahmad bin Hanbal.
Imam Asim niku nggih wong alim tapi namung melajari makhraj ambek riwayat. Tapi umpama pas iku Ahmad bin Hambal kok darani napa? Quran hadis berarti wong dosa enake perkarane mok barang napa? Hadis. Ada kabeh ulama nek ning Quran tawasule wek sinten Ahmad bin Hambal. Akhir Ahmad bin Hambal sing nasihati iku maling. Yo maling tenan, maling tuan, yo fasik. Nanti juga ketemu fasik teman-teman kadang ya ono gunane. Pas dekne ape di penjara, iku ketemu maling ning penjara pinggire. Ya Ahmad, anta safirullah, kowe utusane pangeran, kowe kudu sabar. Aku iku maling, digebuki ping 1000 ora ngaku, padahal aku maling. Mau demi mempertahankan aku ra konangan. Mosok demi kebenaran ora kendel koyo aku. Mulane Ahmad bin Hambal ora ana maling sing tak dongakno rina wengi kaya maling iku. Perkarane aku sabar ngene iki barokah nasihate napa? Maling. Wong aku alal batil sabar, mosok kowe alal hak gak sabar. Iku nganti maling ini penjara sampai metu men didongan. Eling, ora ana maling tak dongakno donya akhirat kaya maling iku. Untunge maling ora kowe, cara kowe entuk dongane sinten Ahmad bin Hambal. Wis ngono pangeran kersane, kadang maling ku ya apik. Dadi wong aku sing maling wae. Nyabari aku ditutuki ping 1000 wong aku maling, kok kowe beding gak apa. Harus sabar, anggere nek ditutuki iku meh kesemper eling. Maling wae sabar kok aku ora. Maling wae sabar kok aku. Wis. Imam Syafi'i milih minggat. Iki terus dadi perdebatan ulama. Hukume minggat gak gentle iku piye? Namanya kan gak gentle, gak seru lah. Ora wani ngadepi napa resiko. Mesir mboten nderek wilayah Irak. Aman deh ngene budi. Mesir zaman iku tesih Sunni campur Syiah. Pokoke padha-padha darani Quran napa qadim. Walhasil Imam Syafi'i akhirnya ketemu Rasulullah, ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ya Aba Abdillah, panggilannya jadi Aba Abdillah, ya Syafi'i. Kirimkan salam ke Ahmad bin Hambal. Katakan innallaha ta'ala yaj'alu lahu liwa alaman fil mahsyar. Bisabrihi alam hinatil Quran. Kandhani sok ben dekne untuk gendera khusus ning mahsyar mergo sabar darani Quran kalam wa napa qadim. Alhasil Imam Syafi'i niku ngutus muridé Imam Muzani metuki Ahmad bin Hambal teng Baghdad, teng Irak. Riyen namine Baghdad. Jadi kunane kuno Irak ora tau bener. Riyen membantai Said Husain, bariku ulama-ulama mulai zaman Babylon sampai peristiwa Najaf, Karbala terus. Lah saiki iki yayu maknane kon ngamati kok pengamat saiki. Irak kok amen geger. Waduh Islami kok tukaran. Aku ulama ya mau melok ngomong ngono. Irak geger mulai zaman Babylon. Kok malah mbok warai ilmu sing anyar-anyar. Walhasil Imam Syafi'i selamat. Terus teng Mesir ngarang kitab wis damai pokoke dene penting hindari sinten fitnahe Quran ambek maca hizib. Ndonga walhasil pemerintahan iku goling dadi muktasim terus duwe raja sing menghormati Ahmad bin Hambal. Jari Senawawi Banten, Senawawi sing aran tafsir mulai itu ada perdebatan gini. Orang ingin mati syahid itu boleh apa enggak? Misalnya kayak Mustafa lagi perang terus kepengen mati. Oleh ta ora? Enggak cara sampean wong kepengen mati syahid oleh ta ora? Apik ta olah ta ora? Perang, mboten teror, mboten bom bunuh diri, mesti perang, sing perang. Misale contoh sing mesti bener lah. Nak bom bunuh diri kan kontroversi harus didarani oleh, didarani orang. Iso bahsul masail kan? Lah sing nglakoni ora ngenteni keputusane bahsul masail wis nglakoni kok age dibakas. Sing bahsul wis ora ngarah wani bom. Enggak cara sampean, misale perang mbek wong kafir terus Mustafa kepengin mati syahid oleh ta ora? Oleh dong enggak jawab oleh ta ora? Lah iku masalahnya sampean. Sampean itu masalah iku gak anut Imam Syafi'i. Nek cara Senawawi tidak boleh. Bagaimanapun orang syahid itu maktulal kafir. Maktulal kafir itu zillah. Taruh saja sekarang dihitung secara matematika. Orang kafir itu 1000. Orang Islam 500. Karena Anda ambisius nang mati syahid binangkel launi widadari. Mergo kabare kan nak mati syahid untuk widadari kan trauma bojo elek judes macam-macam. Untuk kan ingin secepatnya mati syahid. Mesti utang bebas macam-macam lah kasus-kasus bebas. Jadi Senawawi bagaimanapun ingin mati syahid itu maktulal kafir.
Dan kalau dia maktulal kafir berarti tat'if lil muslimin. Berarti Anda ingin pasukan Islam berkurang satu, itu satu. Hanya Anda egois kepengen lang lebu swarga untuk melupakan utang dan sebagainya. Anda egois kepengen lebu swarga tapi mengurangi kekuatan Islam. Lan cara Imam Nawawi maksudnya sahid zaman sahabat ra ngono. Kudu ento, misale kan nekat mateni wong 5 terus kaya mati. Aja kok mau kepen mati tok. Nah ini yang disalahpahami orang-orang sekarang. Dikira mati tok, lah mati tok kowe egois, bagaimanapun Anda meninggalkan pasukan Islam. Lah nek sing kepen koyo kowe 100. Lah nek sing koyo kowe 200. Mbok yo wong mikir, malah jare Imam Syafi'i, aku aja kok ning Irak. Engko malah entek sing darani Quran Qadim wis tak ngakalilah, sing penting kok isih ana aku tak ngarang kitab, nek Quran iku Qadim. Jadi orang maksudnya ngene kabeh wong alim aja mbok kon milih mati kok ora ana sing mulang. Ya sing ngakali sithik-sithik pokoke urip. Ya sing ngono. Dadi wong kudu adinu aklun waladina diman la aklala. Mulane wong kepen mati syahid iku aja mbok delok syahid tok nang bus warga piye-piye maktulal kafir. Wong sing dipateni wong kafir iku zillah. Nomor loro tat'if melemahkan orang Islam. Nomor 3, setiap nabi nak perang kepengin menang. Kepengin menang, kepengin mati tak kepengin menang. Kepengin menang. Jadi kudu ro, mulane kira usah mati, sik urip iki sampe paham nggih perkarane ya urip ngono ae. Dadi kudu ro. Lha iku mulane kowe kudu ngaji mbek wong alim, ilmu butuh sanad. Sanad kula teng Syekh Nawawi, wong Syekh Nawawi nembe to nggih wong garwane Syekh Nawawi niku tesih dirabi buyut kula teng Kudus. Terus Nyai Hamdan riyen niku garwa nome Mbah Nawawi niku rabi kalian Raden Asnawi niku Kudus. Ka Syekh Nawawi nembe wong Syekh Nawawi misale kula Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasyim di guru Mbah Khalil Bangkalan ngaji kalian Syekh Nawawi. Syekh Nawawi ngaji mbek Syekh Arsad bin Abdus Somad napa Banjar. Terus suki Pak Doni terus tok Minangkabau Syekh Khatib. Mestine Jogja iki akeh wong alim. Mergo pas Syekh Khatib iku wonten tiyang Jogja alim teng Mekah namine Syekh Bakir Jogja. Tapi dukung iso saiki duka ora roh kok ono Syekh Bakir eneh ta ora ya ora roh kula. Paling golek Syekh Bakir Tidar niku sing numbali tanah napa Jawa. Angger gak goleki Joko sinten sing mateni sinten sing tukaran sapa Aji Soko ya. Sing musa Dewata Cengkar goleki pisan kok malah. Cimat sing goleki. Kula klenek Jawa iku roh kabeh. Jadi sampean kudu roh sejarah. Mulane ulama-ulama iku rata-rata menghindari fitnah. Perkarane kena dipateni iku ngurangi kekuatane wong napa Islam. Mulane perang kepengin menang. Kepengin menang mateni wong kafir meskipun kowe akhire di pateni. Tapi kalau Joko pengen syahid dengan bayangan nang mati nang lebu swarga. Kancam mbok barno dadi wong sing lemah. Paham ya dados kudu. Jadi kudu ro. Madzhab-madzhab pun walhasil Quran akhire qadim barokah ditirakati Ahmad bin Hanbal. Suwong rawani ngotak-ngatik Quran darani napa? Darani napa? Qadim. Mergo Khalifah Makmun puara tenan. Kula gadah tek pidatone Khalifah Makmun. Pidatone ngaten kula gadah teke. Ulama-ulama disurati termasuk Ahmad bin Hanbal. Bagaimana Anda yakin kalau Quran itu qadim? Quran sendiri mensifati dirinya uhkimat ayatu. Di itu berarti makhluk. Terus dia cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, itu kan makhluk semua. Yang cerita makhluk berarti makhluk. Menanjar Ahmad Hanbal, aku kurang tahu wong goblok kaya kowe. Maksudnya goblok kaya kowe iku Allah itu ngendikan persona ape terjadi ku ila yaumil kiamat. Saiki Allah ya bakas kiamat. Kiamat esuk mben berarti ra oleh gerung terjadi ra oleh dibakas. Lah ya nak bahasan kudu sesuai kejadiannya ra Allah oleh bakas kiamat wong kejadiane sumben tapi Allah oleh bakas ya padha Allah wis bakas Abu Lahab sedurunge kejadian Abu Lahab wong Allah pirsa lan mesti kejadiane kaya sesuai persane Allah Subhanahu wa taala ilmune Allah taala qadim lan sing terjadi mesti sesuai ilmune Allah. Nah sampean ikhlas ae dadi murid kula catetane wis ngono gremeng-gremeng wis pokoke catetane. Terus niki singkate cerita bahwa Rasulullah itu diutus ngelakoni Qiyamul Lail nggih. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi
niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim niku hampir setengah malam. Niku jenenge napa? Qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu napa? Qalila. Dadi di pertama kali kewajibane Rasulullah nu nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi, nak iso ken napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah ken qiyamul lail. Ko innalaka fin nahari sabhan tawila. Karena ketika siang, nggih, niki perlu diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan, sabhan napa tawila. Sabhan itu kegiatan, misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surohe kerja iku surah kedonyan. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam. Menyangkut carane tumakninai ati eling Allah Subhanahu wa ta'ala. Misale kaya kula jenengan kerja dagang, iku cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku ndadekno panas. Misale transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathi akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi ya ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih parak pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astagfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wa aqwamun apa? Kila. Piye wae wektu bengi ni wektu sing paling pas goeling Allah secara murni, secara tulus. Ini wau kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere merasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karaktere tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karaktere masing-masing. Sebab itu wiridan itu biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti saniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil saniki niku pun kalah mbek hukum adat. Nah niku bolak-balik ulama matur hukum adat itu menjerumuskan. Nggih to nggih. Kita mulai cilik nganti tuwek. Ciri utama wong saleh iku qiyamul lail. Ngene iku 2:30 napa jam 3. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupatine teko gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwih apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tawabil asharihum yastaghfirun. Neng waktu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiang saya nggih ngoten tatajafa junubuhum adil madji yad'una rabbahum khaufau wa tama. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh anil madji saking gon turu. Jadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama. Allah nifati tiang saya nggih ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujadau bagian. Yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud. Tapi kemudian ada hukum adat. Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosah kubro nu running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro.
Kerane meneh anak bupati teko apa meneh presiden apa? Teko. Lah kan terus ra jelas. Unsur takorupe ra nak apike ya apik, tapi unsur takorupe ra jelas. Ra jelase nek ditakoki, "Wah iki hebat istighosah presiden teko." Kira-kira presiden ra teko apa jumlahe sakmono? Kira-kira daya tarike kepen istighfar nangis apa mergo engko ana presiden teko apa bupati teko? Engko nek ra teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik, artinya dibanding nekano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal-usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Misalnya jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, iku aja sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba. Wiridan sing ana sanate, ana silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kaya bar maghrib, mergo wong bar kerja, perhitungane rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergo nek awan akeh wong kerja. Nah, sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili hiya asaddu au aqwamun apa gila. Niku tengah malam iku satu wiridan sing dianggep luweh marakna ning Allah Subhanahu wa taala. Niku walladzina yabituna li rabbihim sujadau wa qiyam. Wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampean nak teng Arab Saudi, teng negara-negara sing tesih percaya niku, jenenge tarawih niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah tarawih sing ngenteni wektu sahur. Karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko Ramadan imanan apa? Wahtisabun. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saniki mboten, sing paling populer, sing paling cepat. Ini pun repot. Ini akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewaan tumak nina, sholat sing ditompo, sing rukuke tumak nina, sing sujude tumak nina. Di sisi yang lain tarawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman apike dibanding gak tarawih. Itu kan keduman paling minimal lah. Keduman paling apa? Minimal. Nah akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tuh sama ngene iku. Istighosah kubro ngenteni ning lapangan besar, ngenteni ngundang kodam, bupati, gubernur. Itu masalah-masalah memang ndak jelek, tapi ora aturan. Nah, aturan awal-awale wiridan ora ngene iku. Wiridan itu mahallul munajat wa mahallul musofat. Jadi satu munajat. Munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian. Munajat artinya napa? Bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud takokno Mbah Sakur takokno iki. Sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot nggo bebisian mbek pengeran. Ujug-ujug kok ana silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen cara silsilah sanad ya janggal. Bebisian kok rame apa? Rame salat tahajud itu ora ono hadise kon salat jamaah. Mergo awale diarani munajat. Jadi jenengan kudu ngertos dadi meskipun bar wiridan ning lapangan, bertahlilan ning tonggo, itu memang kita lakukan baik, tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba, yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa? Illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Ana jenengan nang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih kabeh hadis 6 niku nerangno Allah iku turun idza baqiya napa sulusul lail. Allah iku turun ning bumi ning langit donya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya 2:30 sampai jam 3 jam setengah sekawan.
Ora ono ning gone hadis, Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya, iku tetep istilah idza bagian apa? Sulusul lail. Iya nih. Paham nggih? Lha iku wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor nganakno wiridan bersama ngundang bupati, wayahe pilkada kepen istighosaan narik simpatik ngundang kiai-kiai haris. Iku ora wiridan macara. Kira usah melok meh. Nah diundang Gus ra teko ya teko. Tapi kan aja mbok menikmati ya biasa ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk. Cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak manapun. Iku jenenge tata jafa junubum anil madoji mergo yad'una rabbahum khaufan yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufan atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran mergo kangen pangeran wa tama artinya apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka takorup cangkeme wiridan dalam rangka buyute wiridan dalam rangka takorup wiridan dalam rangka apa pilkada mulane mari laknat dosa tenang soal wiridan dalam rangka takor jajal tapi ke undangan ngono payu ta ora kira-kira ayo wiridan dalam rangka takorup ilang payu ta ora ora payu. Wah wis melencenge kaduan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat. Ngoten niku tobat. Aku lah balik itu dah, mboten ate dugi. Nak takok ya apa elek Gus ora elek, tapi apike mbok bandingane timbang ketoprak ya apik iku. Nah eleke ya ora wiridan kok tapi apike apik ning ndi? Wiridan kok dalam rangka. Wiridan ora ono dalam napa? Rangka. Wiridan ya dalam rangka takarrub napa? Ilallah. Mareni wis urip-urip ngene mareni. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni qiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni qiyam adna sing luwih sithik. Akal ladik sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone lail. Wa sulusahu lan 1/3 lail. Nah, iki pangeran iki nyalahno, Mat, kowe tak kon qiyamul lail jebule orang nganti 2/3. Padahal 2/3 ora berarti nak bengi mbok gawe 12 2/3 meh pinten? 8 nggih. 2/3 ne 12 pinten? 8 to? Pinten? 2/3 kok 8 to. Iku Kanjeng Nabi iku ora nganti 8 jam cek disalahno. Mat, kowe tak kon qiyamul lail kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah apa tangi wis mbak ngenteni subuh, berarti malah mau pirang persen. Iku wis empet-empetan. Ngono nek umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora krana yad'una rabbahum khaufau. Kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh dikarep akeh mbek pangeran terus lagi menungso wis kacau tok. Mulai kula mboten ate. Kula nganti sakniki mboten ate ndonga nggih biasa mawon. Ya ora ben dadi kiai, ora kepengin swarga, ora kepengin napa-napa. Mergo tak angen-angen kok para pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Ini cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, ada angen-angen masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Jadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa. Kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentingnya apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah.
Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah dhisik-dhisik gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae? Ya tetep wajib disembah. Allah tetep Allah. Lha niki penting kula terangaken. Kula niku ahlul Quran, ngerti betul usulupe Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii cara bahasa Arab. Iku kelebihane mau sitok, mergo nyebut Allah. Misalnya contoh ngeten. Wa huwallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane, mau kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayi ora roh, nak manusia baru urip mati. Sing bedakno Islam mbek ora. Ngene iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih aja geman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe neraka. Terus ketok, ora penting swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampeyan tak critani, lho Quran itu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafau wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rodok tuwa kuat, iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rondo ABG bedigasan. Puncake bedigasan nomor 36 30. Bariku rentah meneh tuwek pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah apa hebate ilmune Quran. Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja. Setelah remaja menjadi tua. Setelah tua menjadi lemah. Dha'fa wasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita itu kan sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa iku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rada gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek Allah meneh summa ja'ala, mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah, berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Nah, berarti intine ya mau nyebut Allah tok. Sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah tok. Nah iki penting. Lah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah. Jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat. Jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu tuh wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning pundi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekeki ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu amala. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing bedakno Islam be ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana Allah. Lah nek cara ilmu sosialis utawa kalmak utawa marxisme kan ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Itu nyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mulane kula nak GR, sak sering-seringe mursid nyebut Allah ora sering wong Quran.
Nah, kono ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat, idza syahidtu kullasain syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih. Jadi ben ngerti sampean. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedano mergo di Quran iku diunsurno krana Allah. Ya mau nak cara Quran istilahnya kayak bahwa alladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan kemudian Allah pula yang membangkitkan. Dan cara bahasa ibane terus sederhana, ada kehidupan tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Ya terus sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, kowe saiki katut iku apa katut sing Quran niku terserah kowe. Katut PKI apa katut Islam itu. Jadi ketara, kula nu anggar ngaji Quran tak titeni lho. Ini kan lafaz ini kan sederhana. Mengke terus krasa. Krasane gini ku di situ ana nyebut kata Allah. Iku terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik ku nak apa-apa diunsurna Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul dengan ingat Allah, ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul ati ku iso tenang. Jadi ilingi Allah tiang-tiang hakikat orang ngenteni istighosa kubra. Ora usah ngenteni pastore kowan. Ya pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya mancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Pemaknaan orang hakikat itu beda dengan pemaknaan orang syariat dalam banyak hal. Terutama orang syariat itu biasanya dangkal sekali dalam memaknai hakikat. Misalnya ngaten ini contoh yang kula contohna sing mudah-mudah dulu. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kita kalau maknani itu yang standar ya, kullu syai'in di sekabehane perkara iku halikun mesti rusak. Illa wajhahu kecuali zate Allah. Tentu persepsi umum atau di kitab-kitab syariat entah itu Syarah, Jalalain atau Sawi atau kitab apa saja, pokoknya kitab syariat. Mesti gambarannya itu kiamat, bumi dan langit hancur. Semuanya hancur dan tentu yang tidak hancur hanya Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga makna-makna yang lain tentang al-jannah, tentang an-nar, tentang mizan, tentang hisab, tentang macam-macam. Itu pemaknaan syariat. Ya jannah itu nanti, nar juga nanti, hisab juga apa? Kenapa pemaknaan gini ini menjadi jauh dari Tuhan dan menjadi, saya katakan tadi, dangkal. Mergi ngeten, logikanya ngeten. Ya logikanya ngeten. Teng kitab hikam ini pula, itu ada istilah lau asyraka laka nurul yakin, sebagian nurul basirah, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaika. Dan itu tak ulang-ulang, kita mudi-mudi tak ulang. Andaikan cara iman sampean itu punya nurul basirah, punya mata hati. Jadi itu iman diwujudillah. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata itu sudah engkas. Tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan. Ngenteni akhiratnya, ngenteni barang-barang ruhin dan sebagainya. Kan apa kesu? Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga apa? Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Yes, surga itu bukti ridha Allah. Jika penuh kenyamanan, karena penuh ridhanya Allah, mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti suhtullah. Tentu segalanya tidak nyaman, karena ada Kalau masalah surga itu ridha Allah dan neraka itu suhtullah. Loh, sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Pun wujud. Dan Allah pun beraksi nopo dereng sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya suhtunya. Allah sekarang juga punya sifat seneng, juga punya sifat Kalau kamu iman betul punya nurul basiro ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari
Tidak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan wong hakikat ibadah kok ngenteni suben kesuwen. Wong apa wujude saiki? Lho kita ini kan nyembah apa? Apa wujude saiki kok ditunda suben bodoh tak pinter. Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua. Kalau cara ibadah demikian. Saiki tobat Muharram ini napa? Tobat. Paham ya? Itu ngeri. Kalau baleni balik. Kalau surga, bukan berarti terus gini, Gus berarti surga yang kayak gambaran di hadis di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong kayak sampean itu sing ora ono terus. Sing ora ono iku pamahaman, dadi utekem sing ora ono iku ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho Allah, neraka sukhtu Allah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan? Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi. Sukhtuwa juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Satul Qadir, ilahi ridhoka matlubi. Ilahi anta maksudi wa ridhoka apa? Matlubi. Ya karena ya ilahi. Ya sudah berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk ape mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah. Semula Mustofa Ruhin goblok-goblok nak meno ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning Ruhin wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis sono Allah sono ridane. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan niatul mukmin khairun amalihi wis niat wis amal. Mergo kontrake sampai pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotbah, setiap langkah wis kontrake Allah terus. Jadi ya misalnya rasidul lah ya ora apa-apa, ape mulang Ruhin rasidul ora apa-apa, ape ngekek dhewe Ruhin rasidul ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik rasidul tetep ganjaran mergo kontrake sampai pangeran Allah ya wis wujud. Sedekah ben sing rumsi paham. Iku wis ditulis itu. Paham. Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengin haji. Gusti berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Nggih, mulai napa? Ibadah karena saya tahu golek haji ya ridane Allah. Sekarang juga ya ridane Allah. Dari ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar. Mungkin apa Ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu itu ada terus. Ujung-ujungnya kepen suga kapan sedekah. Kepen sedekah diridani pangeran kan begitu. Nah zaman ke melarat ya ono carane diridani pangeran, sabar ngempet. Mau sono juga. Jadi rasa kesusu paham kan. Jadi itu memang begitu. Orang hakikat tuh enggak pernah kesusu. Itu jenenge wal asri demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kiri untuk ridane Allah lewat jalur sabar. Zaman suka untuk ridane Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham nggih? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal asri ini padat. Innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu kecuali saat itu dia iman, saat itu dia sholihat. Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia sholihat. Demi waktu. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat paham nggih? Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumah sakul wis cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap katanya di atas nopo syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji mek kula enak. Dadi mulai omah wis ibadah. Delik-delik kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Enggak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya. Itu sudah bagian dari. Ada sampean terima sampean. Sak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok amen lunga-lunga. Lah terus piye hukume ku piye? Ya hukum. Lha kalau dia cerita. Kiai Arwani top-top kiai. Kiai Quran top-top ra Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bunyainya itu agak kereng. Bawa urusan belanja bawa agak kereng. Cuma pindah di masjid aja. Jadi ya basaria sekali lebih aman. Di masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif, pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bujur tahu wis problem. Momennya tambah mertua tambah IP. Mulane mubalek ku PD-PD, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah do tambah PD, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar.
Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah dari bojone men capek. Lah nek kenapa mau balik melepuk mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya gak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe ridho mek kodok-kodare pangeran ya ibadah. Berhasil melarikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sedekah Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Nah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung ora ora pangeran, paham nggih? Paham nggih wong-wong ora ora pangeran. Dadi intelektual iku kudu tobat, paham nggih? Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di jadi nak goblok ora rasa di syariat. Nek wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok di syariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala-nya dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hingga nyaman. Mari kula ngrasa ibadah. Lah di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan salat, maka nanti salat tahbisuhu. Misalnya orang pujian ngenteni kiai ini teko. Nek kiai nek sepuh watak apa ngimami kok ngombe pil sik bariku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku dari Kanjeng Nabi wong sing ngenteni imame teko, iku cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau salat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah salat Isya sekitar jam 1:30. Yaqqa sulusul lailil akhir sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menutuki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Amalane akeh kiai sing gak berturu terus salat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku mereka ya namun tapi fasallahu alam yatawat dong. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nek orang geser iku ora apa? Apa jare wong fikih lah, ono-ono wae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu? Ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat. Karena sampean menunggu demi apa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau wal asri innal insana lafi khusrin demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rukin ya tahu melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerian terus kowe sabar ya ibadah. Sehingga ora kemrungsung aku ibadah ngenteni sugih. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir rapat haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran. Meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan. Bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran yastarun. Yastarun itu transaksi. Inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi ora dawuh mubalek lho. Ngeleng-eleng. Ini ilmunya ulama bukan mubalek, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane pangeran inna wastara minal mu'minina anfusahum. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya pangeran kemana madon di bathuk ya gue sujud. Duwe lesan ya gue mulang. Mertua duwe lesan ya gue ngandani mantu. Mantu ya gue takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru kans, baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu melarat-melarat. Wes melarat ngenes den. Mergo ditangga sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditangga napa? Sugih. Terus matur ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ambal. Tiang-tiang sugih niku nak moro putih-putih kok nggawa donya gelem sedekah. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasum. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi wa tasaddaqu nabi fuduli amalihim. Tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah.
Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingi angel. Mergo salate padha, mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso. Oh, unggul aku. Wong soleh melarat nek disaingi soleh juga ya gak trimo. Wah, matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula ditonggo soleh, salate kados kita, pasane kados kita, cuma wa tasodakuna bibuduli apa. Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ala adlukum, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu fi kulli sulama minan sedekah. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, anfusahum, fisik. Fisik kita ini sedekah. Itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kasus ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa. Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana apa nyelingkuhi sapa, apa ngorupseni apa, apa kurang ajar abe sapa jenenge ora ana. Ketika Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Nah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa asyhadu, bisa ikut bersaksi. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud itu nyekseni. Dan ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah min ahlil jannah. Andai kan orang itu maksiat seumur-umur tapi pernah baca la ilaha illallah tetap dakhalal jannah. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap dakhalal jannah. Mergo umpama ning neraka selawase pangeran ya ana salahe. Ya aku mau ngiral hadis qudsi, sak bedik-bedike wong misale umure 100 tahun maksiate ra 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun ra pangeran napa lho? Dolim. Mulane pangeran nak nyiksa ya ana batese wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwale iki ngoten, ketika ana wong taat mulai bayu taat nganti mate, dilebokno pangeran swarga. Kowe ros bab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti mriki kula taat ra tau maksiat sak umur-umur. Iya, tapi ning swarga 80 tahun wae nggih taat mau 80 tahun riang. Ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane ya 80 tahun. Yo kene neraka ae, nak engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka wong taat 80 tahun. Mboten Gusti pendapat kula ralat, kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah anak iku abadi fadholku. Menawa kena apa wong ning swarga kok abadi, mergo fadhole Allah. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan, tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadlnya Allah. Ada sahabat yang tanya, wala anta ya Rasulullah. Juga tidak engkau ya Rasulullah. Wala ana. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya. Kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk surga tanpa ngamal. Modal fadlnya pengen. Tapi orang hakikat cara baca jelas. Nak krono ngamal ada durasinya. Ada apa? Durasinya. Dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa umat soleh ya lagi. Ya tahu puber, tahu nakal, tahu kedonyan, meh mate tua ini terus ya malah mau pirang tahun, paham no? Wis ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana crita ning swarga, pas ada kok swarga, eling ra stabil dak kon neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok mbek pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah abadal abad selamanya. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nek wong saleh-saleh pas-pasan kok sampean eling pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nak Kanjeng Nabi mboten.
Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling pangeran. Perkara mangan itu barang sepele bedine naman. Nabi baca bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan ya baca alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi azhabanil adza wa afani. Semua sistem tubuh kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adza, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillah alladzi azhabanil adza wa afani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sampai ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nah, kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nah, elek alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham nggih? Nah, jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atus kula nu kiye cilik ya syukur, kiye gedhe syukur, sok ben bubar nggih syukur mawon. Oleh kula niku wis ndonga mbek pangeran, angger pangerane ora sing bubar wonten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi. Yang disebut Nabi itu hal kecil. Wa imatatul azza min at-tariq sedekah. Kowe pono kotoran atau ada riduri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga nopo ibadah. Lalu itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan wa fi buti ahadikum sedekatun. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut wa fi buti ahadikum sedekah. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Pengurusan syahwat masa untuk ganjaran ya Rasulullah. Tapi apa kata Nabi? Alaisa lawadha'a fi haramin akana alaihi wisrun. Nah dekne salah letak iku kan yo dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek lah sok ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham? Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing makanya dari Nabi api-api wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nah itu lu bukan apa-apa karena Nabi ngertine Nabi lho, kawin itu ya tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean, ngertine Nabi nek jenenge nikah ya ghadulil basar wa ahsanul farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu ghadulil basar wa ahsanul farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben anak tuwa ben anak ana sing rumah, pakaian teori. Sing roh anak kowe nganti tuwek sapa? Sing roh anak-anakmu saleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Wong ujuk kakean teori, ujuk kakean apa? Nah dia anak kan enak anak tuwek itu sing rumat. Engko zaman sugih wali wong tuamu, paling nasib pun ndak ngono iku padha. Lan ambyok. Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi. Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang. Dan itu nanti dijelmakan surga. Suhtullah sudah ada sekarang, tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang. Mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang. Ada suhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti terlambat. Nah itu orang hakikat bilang lau asyraka laka nurul basirati la ra'aita akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat suhtuwah ya sekarang, melihat ridha Allah ngene apa? Sekarang enggak usah nanti. Itu akhirnya kita nyaman. Mulanya ada sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, apa kamu tidak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah? Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku yo golek ridane pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam, yo golek ridane pangeran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit, tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu. Rumangsane salat itu nek ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh. Sing disebut fikul isulama minanas sudah. Kue iso tok masjid itu mergo sikilem normal, ora stroke. Kue iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal, sehingga ada energi. Sistem kaki kamu normal, sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minanas sudah.
Jadi sebetulnya dengan ikut mulane kula nganggep sampeyan niku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap ahli kaya kula. Gara-gara ini sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampean yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat sahaja Anda terhadap Allah ini yang rendah sehingga sawangane ya mau onggokan daging sing kluyar-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasus sampean ora kasus kula, paham nggih. Paham. Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nak kula ora melok-melok, paham nggih. Aku aja sampai jadi kawula sing model ngoten naudzubillah min syarri napa dalik. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya, terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah karena khotwatin yaktuha ilal masajid, langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Sehingga orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah, nanti ketika di masjid dia nyaman ibadah, ketika di Ka'bah dia nyaman ibadah, keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah. Orang malah bar haji ibadah enak ya ning Ka'bah, nek ning Jawa enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah mek sing dibidukan iku padha, paham nggih? Oh, padha. Jadi nek malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampai soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah ya pangerane Ka'bah ya Allah ning Indonesia nggih napa? Oh, ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang nggak mungkin secara syariat kaji kok ngubengi langgar berdua niku ora. Ya sudah gitu. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijab. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaane Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat saterusé ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran mulai mata kita, hidung kita, yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu, itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud ki seneng. Piye wae kula wujud Gusti iso nyekseni kekuasaane jenengan. Lah sing perkara kan juga gara-gara wujud durakani pangeran. Lah iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Hallas dan Siti Jenar. Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul Istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul Istighfar dimulai Rabbi, Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini, Allahumma anta Rabbi, jenengan pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Rabbi, jenengan pangeran kula. Khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resiko nek gawe kadang kula nggih maksiat niku. Dadi piye wae madun maksiat, rukin maksiat piye mergo kadung di munggo ora ana ya ora maksiat. Jadi kamane pangeran yo rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok ono piye wae maksiat itu perkarane wujud. Meskipun piye wae taat yo krana Jadi cerita sebab pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur, makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula. Nak niru kados kula. Dia istighfar itu jujur. Malah kula boten seneng. Muni astagfirullah kula boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesane kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan asura ping 100 kula boten cocok. Ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazahi, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampean astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis. Ya Allah Gusti dosa tok kula tentunya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno pengenan tampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sing sawangane wujude dekne penting.
Padahal ya orang penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi tidak, cara ngendikan gini. Anta rabbila ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu, selagi kula mampu kepingine kula nggak anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini. Abu ulaka binikmatika alayya. Cek gendo kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gendo cek napa, kula tetep urip nggawa nikmate jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, ya iso dosa nyelametno nyawane wong. Kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Jika cara ngendikan Abu laka binikmatika alayya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang lho ya. Jangan salah paham nanti akhirat oke. Lho imam kan bahasa ilmu hakikat tuh dimulai sekarang juga. Pangeran wujude saiki pentene sampeyan goblok paham. Lho sowan pangeran saiki paham nggih. Eling-eling iki bakas ilmu hakikat. Aja medun kelas lho niki wis bakas hakikat. Mudene mursid. Maksudnya ben gede-gede tambah kok aras, paham? Ben roh. Lu sowan pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. Abu laka binikmatika alayya, piye mawon Gusti kula tetep balik nikmate jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmate jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan nak maksiat yo sungkan. Wa abu laka bidzamti faghfirli, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan tapi kudu jenengan sepuro faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal awake dhewe disepuro ta ora penting. Lah kadang orang itu cara berpikir disepuro ta ora ya. Nah disepuro mlebu neraka. Nah disepuro mlebu swarga iku goblok. Enggak ada Nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau titik. Sudah awakmu ora usah bakas ora penting ora penting dengan ilmu. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada. Berarti berstatus Adam. Agame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan. Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyapkan. Berarti zaman Adam yo Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud yo wujud sing iso diadamkan. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan? Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud yo ora karepku dhewe, engko aku mati kapan yo ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Ora wujud-wujudan. Matun zaman rong wujud yo ora karepe dhewe, berwujud yo ora karepe dhewe. Matine kapan yo ora roh, nasibe piye yo ora roh. Lho wujud ora roh awake. Dhewe iki jenenge wujud-wujud sing rentang. Lah wujud sing rentang disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah nek berhubung kita rentan ya sudah. Lah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun ila wajh. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka Adam diwujudno jare wong hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora ana kabeh wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ora melok-melok, zaman mate ora melok-melok, swarga neraka ora melok-melok. Lah nek ngono mulane nek ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah. Nah, cuma kadang kita ini ngati kita nggih tapi swarga ta neraka. Ya men ngono dipikir. Enggak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja orang bakas awak, paham nggih?
Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awakku. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke sampe nak mati ngene lho, Dik. Soale mati nek saya dipendem itu penting. Nah, jenengan kan niku lho Gus. Santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Nek wulan berikutnya ngaji prei jenis mati ae. Aduh ayo rapi. Loh, kok cucu sing mulang rugen, gejala ning situ ya kan. Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat mana nih orang wujud hakiki kecuali Allah. Mereka wujud sing saiki ku madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih anak SP aja. Lha apa milih anak bapak sing ora mari sidonya. Misale sing santri ya milih dadi anak iki terkenal toh. Lha apa milih anak iki musala panjang. Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ra iso kok iso kecewa. Kudune ditampa, paham. Oh, resom. Mulane wong bangga mek nasab ya goblok ya keliru. Wong dekne ora sing milah kok, Bang. Loh, dia ditakdir jadi bapak iku ben kiai iki dene sing milih apa takdire pangeran. Takdir di bangga. Mane kula anak sapa ya bangga. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula njen boten bangga ben asap nggih biasa. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa nyai. Apa sing dalam anak saya itu bingung. Apa siapa? Kata nama. Semua angking biasanya nang Mas kula sak awam cekek. Anak kula ngundang ibu bapak soalé awaman ngoten mawon. Wong wujud ra hakiki ae. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ini ben ngertos. Lah dengan demikian, makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeng-ngebeki langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeng-ngebeki langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeng-ngebeki gedung, iku yo gara-gara wong ndak butuh utang barang. Ruhe sampean ra butuh utang. Akhirnya Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin, mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bariku gawe selem, gawe bensin ruwet. Mulane dari ilmu hikam jise nemu ngel-ngelo pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo pangeran. Mulane dari hikam innama wasi akal kaunu min haitsu jismaniyatuka. Sing amen urusan ke donya asline jisime. Ya saiki ayo pangeran gawe apa ya? Gawe buah-buahan go manusa. Tapi konsekuensi dari pangeran gawe buah-buahan kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nek wonten apa? Udan. Lah go ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin karena tentu roh ini tidak butuh elemen yang jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Mulane ketika ning Quran nak jisim iku cek mintinen. Ya nak jisim sampeyan. Khalaqnal insana wis min salsalin khama'i masdun to mintinen, sangka lemah. Tapi kalau roh istilah Tuhan wa nafaqtu fihi mir ruhi, istilah Quran mir ruhi. Mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. Wa saluna ka anir ruh ya kulli ruhu min amri rabbi. Kalau jisim jelas masih minatin. Tapi kalau roh min amri rabbi karena istilah Quran wa nafaqtu fihi miruh. Manusa iku ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Barang sing nerangno Husain Al-Khalat Siti Jenar dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean enggak perlu salah paham. Karena memang enggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, syaratnya salah paham. Tapi kalau tidak paham dengan yang paham ya ngaji. Murah paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensine. Ngajine padha akeh ngalime udah-udi. Terus debat salah paham macam napa? Ngalime ra bandeng. Gus kula kados boten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nek eling kula ngeten.
Tak takoki lah entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmu sapa iki keng jenengan ya wis lareni. Malah mriki disebut innama wasi'akal kaunu min haitsu jusmaniyatuka, yang berhubungan dengan alam itu jusmaniyatuka, tapi walam yasaka min haitsu subutu ruha niyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh dong gitu, sama tak ceritani, nak kepengen ora pati maksiat teman-teman. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti dina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cawe wedok, guya-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nak orang ngeloni ra lega. Perkara. Bola-balik separi zina tenan iki alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatu atu gampang. Wis guyu kok pengen tadi roh kene bocor di sini cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh iku alam sing dicatu atu ku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Sumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Sama tak cerita nih, apa bisnis di Jakarta banding Malaysia. Wadah nak neng kono kulit bangunan. Iku sedurunge untuk duit. Nah alam roh wis seneng. Cita-cita kepengen di Malaysia nggo duit ya, kayak berdua agak tuku sepeda motor, rabi bunga desa lu seneng. Jadi alam roh gampang syukur. Gua dhewe orang tok apa wis seneng. Tapi nak alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk duit tenan yo ngrumun tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong hikamu alam jasadmu sing rusak kuwi alam napa? Jasad. Mulane kula alhamdulillah, ulama itu yang waras, itu yang kuat rohaninya dibanding jasmaninya. Malah kados kula niku kumpul tiyang nggih dhewean nggih. Kula lunga dhewean nggih santai. Kula biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai rawong macam-macam, mulai wong nakal lagi santai. Ya kula pikirane sederhana. Niku cara syariat wong nakal. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Nah, ana jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu Gusti. Mulane wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa wong gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe napa gawe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Ya, alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Allah ala silatihi ing atase peparing Allah. Jadi sing pertama maca silah napa? Ala silatihi ing atase peparing Allah. Mulane diarani silaturahim penyambung rahim. Menan nyambung rahim iku nek iso yo ngekeki. Ora mau titip salam tok. Wong iso ya. Suma salam wahi mongko nuli te salam ya Allah lan iki ma'a sholatihi. Ya, jadi yang pertama silah pemberian atau peparing, yang kedua apa? Salat. Ala nabi yang atasnya nabi ja kang rawuh sapa nabi bitauhid lawan beto tauhid. Waqat arolan teman-teman dadi udo. Aro uryanan udo apa dinu agama udo anit tauhid saking tauhid. Jadi maksudnya ketika nabi rawuh semua yang mengatasnamakan sebagai agama niku pun terlepas saking napa tauhid. Napa waqat arad dinu anit tauhid, jadi kepada Nabi Muhammad yang datang membenahi tauhid, yang sesungguhnya saat itu agama-agama yang lain meskipun mengatasnamakan agama tapi sudah telanjang atau terkosongkan dari apa? Jadi resikone tauhid iku luwih apik timbang nuruti rasa. Mana kula bolak-balik fatwa, bolak-balik matur. Agama ora iso dikawal mek khusyuk. Khusyuk itu kadang-kadang malah ngrusak agama. Senajan to barang apik napa? Kudu nomor 1 ku ilmu napa? Ilmu. Kok khusyuk itu nomor 2. Misalnya contoh gampang ini. Perasaane wong khusyuk. Ngan kula seneng sampean ra khusyuk. Senajan to yo ngerti ra krana ilmu, pokoke seneng. Mesti watak no. Watak ya turunan macam-macam. Agama nak digawa wong khusyuk, iku mesti perasaane ngene. Nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Ya, tak baleni nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Karena gak siap, saya ulang lagi ya, gak siap menisbatkan elek pada Allah. Tapi teori wong khusyuk ngene iki ku lali, berarti hunaka di sana agamane Allah itu di alam raya ini ana saltonah, ana kekuasaan di luar Allah iku ora mikir.
Mulane perdebatan Imam Sanusi mewakili ahli sunnah mbek Mu'tazilah ngono. Dari Imam Sanusi kita yakin kan masyhur kan iman rukun keenam apa khairihi wa syarrihi. Iku hebatnya Islam. Islam iku agama sing paling ngidolakno Allah, paling mentauhidkan Allah, paling mentakbirkan Allah, paling memuji Allah. Tapi wa semono rukun iman ku khairihi wa syarrihi min Allah. Kowe gelem ra gelem raimu elek ya kersane Allah. Kowe goblok ra apal-apal ya kersane Allah. Ngene kiai ku ra iso tegas wong kersane Allah. Ngene ki kiai kowe aku beda-bedane wong mergo kiai ini ahli apa? Tauhid. Ora wong goblok ya tenang. Ora santri ra jelas ya tenang. Dalil apa khairihi? Itu nak pondok unggulan apa? Oh, ribet ana santri goblok ribet. Kurang ngaji kok. Kakean manajemen apa? Benar aku iman tenan ya khairihi. Nah ketika Mu'tazilah mengatakan bagaimana mungkin Allah menghendaki syar, Inna Allah Ta'ala naha anis syarri kaifa aroda. Mu'tazilah masuk akal. Bagaimana mungkin Allah melarang keburukan kemudian dia menghendaki apa? Kaifa aroda syarra wa huwa nahahu. Bagaimana dia menghendaki keburukan sementara Allah melarang itu. Cara Mu'tazilah agak masuk akal. Akhirnya Imam Sanusi ngendikan berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti Allah sing jarene pangeran mimpin alam raya ini sering terjadi sesuatu di luar kendalinya. Dewa terus gak tauhid, oh? Lah iya nak goblokmu, kelirumu iku kok setan. Berarti banyak kejadian di alam raya ini yang Allah tidak bisa mengendalikan. Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi kira-kira Allah dilapuri Gusti Hollywood kok akeh maksiat, Bali akeh maksiat. Aku daerah berkutik sajane ora karep ngono, iku setan iku. Lah aku pengen lawan, gak iso kan ribet. Senajan to sesuai nurani karepe wong Islam min khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi risikone nanti berarti Allah gak berkutik di depan setan. Semulane cocok ra cocok kowe kudu iman khairihi wa syarrihi minallah. Nah, soal engkau nak ilmu wis bener, saya ulang lagi. Soal engkau nak ilmu wis bener khairihi wa syarrihi minallah. Kowe oleh bihukmil adab. Ya saya ulang lagi bihukmil adab, ora bihukmil hak, bihukmil adab. Kowe darani khairihi minallah, syarrihi dinisbatno ning setan. Tapi kowe ngomong ngono bakdo benere tauhid. Ya, sawise benere tauhid. Ya. Paham ya? Jadi kowe kudu yakin khairihi wa syarrihi minallah. Senajan to sakwise iku ana hukum adab. Kenapa kang rapal-apal? Mari aku ora sregep. Kadang-kadang kenapa rapal-apal? Turunan. Pokoke kapan-kapan ngomong ngono gak apa-apa. Senajan to ning atimu wis ditulis ning kodok. Bang, khairihi wa syarrihi minallah. Ya eling-eling. Jadi umpama agama dikawal mek khusyuk mesti darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Resikone tadi waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi gampangane pangeran ning gone Mekah sapa Allah, ning gone Madinah Allah, ning Hollywood ora Allah wong gak di kekuasaan ning kono. Kan ngeri. Ada kerajaannya Allah kemudian penguasanya setan dan yang menentukan perilakunya setan. Lha iku ra tauhid. Ngomong ngene iku jenenge gak. Lha iku mirip faham-faham Persia. Ya ana Tuhan Yazdan, Tuhan apa Ahruman. Ada Tuhan gelap, ada Tuhan sinar. Nah, di akhirnya jadi sanawiyah orang yang berpaham dua mirip filsafat Yunani dhisik, ada Tuhan apa nur, ada Tuhan kegelap. Nah, agama enggak mau seperti itu. Agama kudu tauhid, khairihi syarrihi. Ya, jadi mana aku ora iso tegas mbek kowe mesem bolet wis ora iso tegas. Kene tauhid wis bener no. Khairihi syarrihi minallah. Kowe printer ya kersane Allah, giyoblok ya. Kersane Allah. Paham ya? Senajan to kok ibu-ibu rontok sosiologi, rontok iso ngamati. Kenapa goblok kok? Mari aku rasa tuh. Kenapa gak lanyan? Jarang terus. Kadang-kadang ngomong kenapa turunan, kadang-kadang kurang wesel. Pokoknya gak apa-apa lah. Tapi ku kabeh hukumil adab, tetap hakikate iku khairihi wa syarrihi minallah. Paham ya? Jadi wong iku ora oleh ngawal Islam mbek khusyuk. Agama iki tau ana prahara mergo paham-paham khusyuk. Ane khusyuk itu sause ilmu. Kaya apa rusak agama iki tau dipimpin khawarij angger wong salah kafir wong salah. Apa kiai khusyuk ora iso ngaji mesti rusak. Santri wajib ngalail wajib dirwakat kuwabe guyu banter keliru rokokan keliru angop keliru kuwabe keliru. Iya.
Lu nak cara ilmu masalah. Senajan to cara adab bener, ngelatih santri dalek itu bener cara adab. Cara ilmu salah. Ijab malam yajib kriminal, wajibna barang ra wajib pun kena ngaji sulam taufik. Termasuk dosa gede. Ijab malam yajib, wajibna barang sing ora wajib. Lho aku nuruti kepengin nang sampean salat qobliyah. Bareng ra tak wajibna terus blas. Atau lokal tenan wis. Lokal tenan iki. Tapi tak wajib aku mesti disemprit sampai Habib Abdul bin Husain bin Thohir sing aran Sulam Taufik termasuk kriminal lho ning bab ilmu. Ijabu malam yajib wajib barang sing ora wajib. Anu rata-rata pondok fikih wis jarang salat qobliyah badi. Kang qobliyah sik. Bahaya Kang iku ijabu malam yajib wajib barang. Yo repot. Maksudnya tetap ra wajib nek iso lakoni terus. Tapi kesuwen berilmu. Ajane udah ngerti kira salat qobliyah ora krana ilmu. Cuma ana dukungane mau mergo ora oleh ijabuma lam yajib. Lha iki ora usah nentang dalail ya apik. Tapi sekali muni wajib kudu mbok lawan no. Lawan. Jadi resikone Islam dikawal khusyuk. Ya Allah Islam iku tau tragedi ana khawarij napa? Nabi qiyamul lail lamun patang dino bariku mboten. Mumpama Nabi kok qiyamul lail traweh terus mesti dikira traweh itu wajib. Nabi itu direwangi gak traweh. Demi ngetokno nak mboten wajib. Tapi ya mau Nabi gak traweh tetep qiyamul lail. Nak kowe ora traweh tenan iku. Jadi Nabi gak traweh itu tetep qiyamul lail. Kowe terus delok TV rokokan lho ribet. Ya tak balen nek sunane kula suwun iki ngaji Jawarut Tauhid kitab sing mulai Al-Azhar, mulai Sayyid Muhammad, mulai Mbah Mun termasuk Mbah Fadl kata sing ngitmai kitab Jawarut. Jadi wow, resikone napa? Memang ilmu itu kadang enggak nyaman ya tadi kadang kita yo dukung Mu'tazilah. Piye Mu'tazilah kadang yo ono bener. Mane jare Sayyidina Abdus Salam aku itu ahli sunnah tapi be Mu'tazilah kadang ya setuju. Piye-piye ndekne berpendapat ngono iku li husni adabihim billah. Mereka tuh kepengen sopan ambek pangeran sehingga darani khairihi minallah syarrihi minasyaiton. Tapi tetap kita ora anut Mu'tazilah. Engko resikone ana sanawi, ada dualitas. Ya ada dua kebaikan yaitu dipimpin Allah, ana otoritas keburukan dipimpin setan. Nah berarti kan Allah gak kuwasa ngendhalekno syar, utawa ngendhalekno setan. Jadi kemana barang dunia kayak maksiat terus pangeran cocokan be setan menangku kowe kosal kasil. Ribet. Dunia maksiat beto ata kae di. Akeh maksiat. Lah nek misale iku kehendak setan berarti gak olah kalah pangeran. Mergo keburukan. Jajal misalnya ning pondok sing lanang ambek sing ora kan. Jajal jawab. Jawab. Akeh sing ndi? Akeh sing ora lanang. Berarti terus pangeran cocokan be setan. Akeh balaku toh ora. Tapi nak artinya apa? Ada dualitas, ada rivalitas. Ya kurang oleh cara tauhid ngene iku. Nah, nek kanjeng Nabi ngendika ya sewae khairihi wa syarrihi niku aneh Islam. Jadi Islam itu nglarang syar, ya. Islam itu nglarang syar, nglarang keburukan tapi nak cara iman kon muni khairihi wa syarrihi minallah. Mulane agama iku ono aneh. Lah dhewe bangun agama yo ono aneh. Lah ora aneh piye? Kondarani syariku manhiyun sesuatu yang dilarang tapi kondarani syariku minallah mbok logika kaya apa ya bingung mana ke santri terus ngowah-ngowah rokokan gayane kok mikir tauhid mergo piye ndelok kali mek bingung piye yo khairihi wa syarrihi minallah asyarru mamnuun asyarru manhiyun tapi kok darani ira datu aku piye yo ya ora piye biasa wae ora mau pikir-pikir pancen kersane pangeran kowe ra elek aja karmu tak karepe pangeran yo kersane pangeran kowe ora kepen diwerai ngerti-ngerti lahir wis lan cara Sayyidina Ali ngono kowe nek percaya kabeh kersane pangeran kowe lahir karepmu apa karepe pangeran di karepe pangeran kowe tau kepen lahir ge boten lha iya kabeh kowe tau kepen goblok mboten kan tau kepen melarat tapi nyatane yo melarat yo goblok wis kabeh kersane pangeran mulane dipimpin kiai ahli tauhid kaya aku yo repote mah ora iso ngloro santri temen-temen iso lho khairi sering kena ben pinter ya moro pondok unggulan ben diprogram terus apa mulai dadi mesin dadi wong alim ora kok ana standar ya standar tahun pertama 10 juz tahun kedua kok kan ana gak ngono didik apa kere santri 8 tahun rabu ribet wis makom tauhid to iku khairihi wa syarrihi
Nanti kayak kula sowan ana alumni lapor pegatan ya sowan teh. Mbah alumni ini jenengan saya teng Korea kerja ya sowan teh. Krungu pegatan yo. Sowan teh kuwabe khairihi. Nama ada eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wau. Wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. Lah iman ngene iku mok nggo penguatan tauhid na Allahu muridul khairi wasyarri. Tapi ning bab adab, napa ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak dikarep kasil terus, Allah rapati kasil. Cara tauhid masalah besar. Paham ya? Tapi cara adab terus kowe mengisi. Kenapa kang goblok? Biasa sesuai rencana Allah. Yo repot. Yo repot tak cara. Oh repot. Tapi suatu saat iman ini penting. Suatu saat dia dibojo, diusir, urip pemloro, kudu ridho kang kabeh kersane Allah. Jadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia no. Wong Persia niku cara berpikir sanawiyah lan jarene agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan, ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro napa? Loro. Eling-eling mlane agama ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mlane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nak nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso kang nglafadzno la ilaha illallah syarat sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing diwo ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mlane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsha kowe kudu khusyuk nang nglafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru toreko sing nak nglafadzno kudu ngene ya ku ilmu toreko tapi tetap tidak makili ilmu. Itu makili adab no? Makili adab. Soale wong iku disila madhep mulo terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene. Iku urusane wong toreko tapi tetap iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe. La ilaha illallah tuangen-angen gayane kok paham wae. Iki jenenge tauhid to? Jenenge tauhid. Eling-eling ya dadi tetap kita yakin apa ma asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu apa ma asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan ya di mayasa wa bil mayasa. Lha pangeran ya unik. Pangeran itu terang-terangan, baru mangsamu piye no aku. Kadang ngendikannya terang-terangan. Aku itu ya di mayasa wa itu mayasa. Aku yo ngekeki hidayat sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Niku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma'asobaka min hasanatin faminallah wa ma'asobaka min sayyatin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid kul kullum min indillah. Jadi lha iku ono dawuh tauhid, ono dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Nah kowe masalah goblokmu yang ngono kadang bertauhid khairihi wa syarrihi minallah, kadang yang nganggo adab. Napa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah, ngono gayane soe nganggo adab. Paham kita ini nganggo adab keselan yo kabeh kersane pengiran. Ora repot kok kabeh kersane. Nah aku pinter, berarti ra sesuai catatan Imam Mahfud. Wis ditulis Imam Mahfud goblok kok aku pinter. Enggak ada di kowe oleh pilihan loro apa? Tauhid sampai adab. Mana tauhid terus kesel jangan gua adab, nah adab kesel yo. Tauhid. Milah di. Ya semua enggak delok-delok, apa? Ya jelas eling-eling iki pentingnya ngaji tauhid. Jadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh ana aneh. Iku mau agama ana paradok, macam badadin goriban agama ana aneh iku. Wong agama iku anti keburukan. Saya ulang lagi, agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kondarani syarri ku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, ya semono aku. Yo bingung no sithik-sithik ora apa-apa, sepanjang. Tetep wis bingung gak di dhuwit paham. Gaya tok wong mlebu aku mikir tok itu bingung ora tok akalku. Gaya tok terus kei dhuwit 1 juta yang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kei dhuwit 1 juta. Ilang bingungnya tetep bingung. Hilang.
Kecuali nak ngene bareng kayak 1 juta, saku kayak duit lah gak nikmat angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab. Wis bak duit iku. Nak ngono ya hebat. Ana sing ngono. Tak angkat dadi wali saiki ana. Ayo tak angkat dadi wali saiki. Wes tak peksa, wis ra ditampa lah peksa namanya niku. Bocah-bocah, aku bingung mikir tauhid. Jarene ngene. Terus kayak dhuwit 200.000 ora usah akeh 1 juta. Bingung ilang to. Hilang. Wah, suruh duduk ngopi rokokan silang bingung. Bareng takok itu wis urusane pangeran santai. Bareng duwe entek, bingunge kumat. Gayane masalah tahu, aslinya ya ora. Nah, sak kula mun ngoten, kula duwe katalan namun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki duwe kula nggih kata, nek mikir pangeran nangis tenan. Kowe gak iso yakin ris. Mesti angger bingung ya plus kere mah ngono. Wis ra dadi wali, ra bakal dadi wali. Ya ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Terus niki kula kepengin khatam deh mboten kula sedanten sarai kula waca mengki penting-penting mawon.